Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian usul fikhi menggunakan kitab Ghayatul Usul yang diberi komentar oleh Syekh Muhammad Ahmad Sahal Mahfud dalam Thariqatul Usulnya. Kita lanjutkan, kita berada di halaman 322. Wadayasa lan nyeritakake keapiane bojone. Tadi nyeritakake apike bojone sing justru ya engko terus nimbulke apa jenenge wong sing diceritani bisa menjadi punya niat sejahat ya. Bimusalah satin kelawan hale kelawan apa sak sing ana titik telu daya sah sak qoblal ha'i idrob sak durmi ha' wahiyaw ti daya sah iku istihsanur rajuli nganggep api seorang laki-laki ala ahli ngatasi bujune ar-rajul berita ake api gini apa meneh berita ake hal sing bersifat pornografi porno ikhobari salah satin krono hadise wong telu Likhobari salah satun ngono. Rono hadis salah satun sak teruse. Salah satun utawi ana wong telu. Iku la ya dukhuluna ora iso mlebu sapa salah sal jannata ing swarga. Wong telu sing wis ora iso mlebu swarga. Al-aqu walidehi. Wong sing nentang atau rataat maring wong tua lorone waddayusu lan wong sing nerita ake kahanane bojone pokoknya hal-hal sing mau sing mengandung porno biasane pas jimae diceritakno wong lanang liya ngato dong wari jilatun nisa'i lan wong wadon sing nyerupani lanang atau waro jilatun nisa' wong wadon sing nyerupani lanang. Pola ngendikan sopan Zahabi isnadu tesanate hadis iku sholihun bagus. Wa qiyadatin lan qiyadah, qiyadah iku nritakake selain bojone. Jadi
kahanane wong wedok diceritak-ceritake ing atase wong liya. Kiasan krana dipadake alat dayasa atau biasa ing atase biasa. Wal muradu utase dikersake biakan kiada iku istihsanur rajul. Oleh nganggep bagus seorang laki-laki ala ghairi ahli yang ngerti selain bujuni ceritake keabiannya orang soal sifat loman, bukan begitu, mestinya sifat-sifat sing menjurus pada porno. Waqad basattu lan temenus beber sepeng sunal kalamai pembicaraan alehi ngatasi istihsan rajul ala ghairi ahli fil hasyah di dalam al hasyah wasi ayatin lan wong sing seneng lapor maring penguasa sing zalim. Ana penguasa zalim kamu sithik-sithik laporan. Maksude ben wong sing mbok laporke mau ben dizalimi. Wa ya ta si ayah iku ayat haba. Yen to lunga sapa wong bisaksin kelawan ngelaporake seseorang ila zalimin maring wong sing zalim penguasa misalnya liuk dia orang penguasa pokoke wong zalim liuk dia supaya menyakiti sapa zalim hu ing syakhs bima kelawan barang yakulu kang ucapake sapa syakhs hu ing ma fi haqqihi dalam hae wong sing zalim gampangane kamu ngrasani wong zalim terus kancamu nglaporke ben diteladung karo wong sing zalim ngoten niku ora kena. Li khabari as-sa'i iku musallisun wong sing ngapa jenenge nglapor-nglaporke mau karo wong sing zalim mau iku musallisun gawe kerusakan ning wong telu ay muhlikun tegese menghancurkan bisi ayat hi sebab tindakan lapor-laporanmu menghancurkan nafsahu ing dirinya asai asai dhewe koyo dadi hancur dalam arti widoso ora diridoni Allah Bismillahirrahmanirrahim. Wal mus'abihi lan barang sing dilaporke apa bi'al ning donyane maksude evit donyane ning donyane kuwi ya ngrugekno dekne dirinya rugi bakale entuk dukane Allah ning donyane
yo ora disenengi wong, wong senengane lapor kuwi. Wa ilaihi lan balik ning ngene as-sa'i. Oto. Wa ilaihi lan maring balik ning ngene al-mus'abih. Afil akhirah. Tapi dong balik ning ngene bi lan as-sa'i. Jadi besok ning akhirate rugi, tindakane ora disenengi, dekne dhewe engko ya bakale hancur. Soale sekali wong sing senengane lapor, suatu ketika ya dilapor ke genti. Wa man'i zakatin lan mencegah zakat. Mencegah zakat itu ora gelem bayar zakat. Li khabari sahihaini karena hadis Bukhari Muslim. Ma min sahibi dhahabin, ora ana utawi pemilik emas. Jadi mau suka dong ya. Bala fitbah dengan orang set pemilik perak. Layu adi kang ora gelem bayar sapa sahibi dhahab lan fitbah minha sanging dhahab lan fitbah hakoha ing hae dhahab lan fitbah illa idha kana, kecuali iku nalikane tinemu apa yaumul qiyamah di dino qiyamah sufihat mongko di digaweke lempengan lahu kedue sahibi dhahab lan fiddah apa sofa'ihu piro-piro lempengan minarin sang geni fa'uh miya mongko nulidi bakar sapa alaihi sahibi dhahab lan fiddah finari jahannama indah neraka jahannam fayukwa mongko di setriko biha kelawan sofa'ih mau apa jambuhu apa jenenge lempenge sahibi dhahab lan fiddah mau wajabinuhu lan batu'e sahibu dhahab lan fiddah wadhuhruhu lan gegere sahibu dhahab lan fiddah ila akhir wong sing ora bayar zakat iku di samping mlebu swarga aja ana meneh tambahan siksaan iku di to dicas ngono lempenge batuke gegere dicas nggo lempengan-lempengan saka geni. Kuwi terbu mulane ora gelem bayar zakat kerbu dosa gedhe. Lah iki sing angel iki ati-ati lho ya. Wong-wong sing saat zaman saya kan arang-arang sing do gelem bayar zakat. Masya Allah. Alasane oh goleke angel bareng wis oleh kok dibagi-bagi. Mula ora cara Mas. Mbak Taslim kene iki mbahku kanu ya zaman akhir iki apike wong iki zakate dibagi loro terus separo ditakjil anggo nak wis wayahe takjil zakat wis wayahe apa jenenge wayahe tutup pancine bayar zakat wis haul wis ngene wis pancine bayar zakat iku sing wong pedagang ya sing separo dibayarke pas wektune. Sing separo sak duruke takjil. Ben ringan. Wa ya'si rahmatin lan putus asa sang rahmati Allah. Kadang-kadang ngono to naudzubillah min dzalik. Saking judeke ngadepi perkara terus bunuh diri. Naudzubillah min dzalik. Sing anti putus asa sang rahmati Allah. Li khabari Dharqutni
krono hadis Imam Dzarqutni. Lakinnahu tetapine Dzarqutni ku sawwaba. Benerake sapa Dzarqutni waqfahu ing mauqufi hadis. Berarti hadisnya orang marfu ning di Nabi tapi ngendikane sahabat ya. Minal kabairi al-isyraku billah. Iku termasuk dosa-dosa gede al-isyraku utawi nyekutake billah. Menyekutukan Allah. Wal iyasu lan putus asa mir rauhillah sayang rahmati Allah. Wal muradu ta sing dikarsake bil ya'si kelan putus asa mir rahmatillah iku istibadul af'i nganggep angele untuk pengampunan. Wah, aku ki ora mungkin di ngapura ani dzunubi sing pira-pira dosa listighfamiha karena nganggep gedene az-dzunub. La ingkari sa'ati rahmatihi. Ora mengingkari jembare rahmati Allah. Coba ini aku bisa di ngapura pora ini. Sangeng rumangsa gedene dosa. Lidzunubi maring pira-pira dosa. Nak ngantek ingkar nak Allah duwe rahmat sing jembar. Justru bahaya orang terima dosa gede kufur. Fa'innahu krono satu mene ingkar mengingkari jembari rahmati Allah kufur mau iku kufrun kufur. Ya Allah mesti ini wong ya. Lizahiri qawli ta'ala krono zahiri pengintikannya Allah ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innahu la yai'asu min rauhillah illal qawmul kafirun. Innahu saat mikrakuan kula yai'asu ora putus asa min rauhillah sangi rahmati Allah illal qawmul kafirun kecuali sopo kaum sing kafir. Wih, ujini wong ya. Ojo nganti kita putus asa sangi rahmati Allah. Menganggap orang mungkin atau angel banget di ngapura dosane awake dhewe niku mawon dosa gede suudzon karo Gusti Allah. Illa ayuhmala kecuali yento ditafsiri apa alyaksu putus asa bihi ing dalem ingkar mau al istibadi ing ngatasé nganggep abot nganggep adoh abot di ngapurane wal kufru taikrafal kufur sendiri ala maknahu ing ngatasé maknane kufur al-lughawi kang bangsa bahasa wa huwa hal wawa halim tabi ongeten wal kufri al istibadi ngatasi nganggep adoh soko pengapurane Allah lan yakini tot ditafsiri wal kufri mau ilal qaumul kafirun maksudnya kufur di ilal qaumul kafirun mau iku ala makna hulluhowi ngatasi makna luhowine wawa utai makna luhowi iku asatru ketutup ketutup soko rahmat ya Allah. Jadi wong ora kena putus asa sangga rahmat ya Allah. Nganggep adoh sangga pengapurane Allah wae ya ora kena. Gusti Allah iku Maha ngapura soale. Tapi iku ya di satu sisi wong kudu duwe rojak punya harapan
dosane kabeh bakal di ngapura. Tetapi juga berbahaya, wa amni makrin, lan rumongso aman saka rekodayaning Allah. Maksudnya rumongso aman saka rekodayaning Allah piye? Jadi oleh maksiat dipol-polke, ya ono wong maksiate dipol-polke terus berpegang pada ampunane Allah. Alah, kadang kan wonten ngeten. Ayo kita dipolke maksiate nakale dipol-polke engko nek meh mati tobat misalnya. Niku ora kena. Niku jenenge amni makrin. Rasa aman dari tipuane Allah. Lah nak urung tobat nyawane dijabut piye? Padahal dosa gede. Tak gawat. Pola ngendikan sapa Allah taala. Fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Fala ya'manu mengora rumangsa aman makrallahi ing tipuane Allah illal qaumul khasirun, kecuali sapa kaum sing merugi. Terkadang kan ngene, lah aku kan sehat, senom, matuku sesuwe, mau limo dilakoni kabeh sampai naik dhewe, kok nak kira-kira aku wis lara-lara meh mati lagi aku kok tak tobat. Iku kanu jenenge merasa aman dari tipuane Allah. Nah, nak mau dene pas leno jabut nyawane hurung tobat, naudzubillahi min dzalik. Ini kan gue contoh ya, pernah ada terjadi di Demak ini, anaknya edok-edok ya kiai yang kampung kono, dekne sekolah ke agama madrasah, di samping sekolah SD madrasah, jadi ngerti hukum lah. Kumpulane wong nakal-nakal. Terus poso-poso ku ora poso. Wis ora poso malah rombongane kancane cah pira do ngundang WTS. Ngombe arak ngundang WTS zino. Dadi pira ku? Wis ora poso. Undang WTS alias zino, minum arak pas bulan Ramadan awan-awan. Mungkin ini rumah sana gagah aku desuwe kok gampang nawis loro-loronan kok tobat. Apa yang terjadi? Mungkin karena ngantuk begini tuh, omben-omben dan sebagainya, awan-awan numpak sepeda motor. Mungkin ngantuk, motor tiba gledak mati, pecah sirai, sahal mati. Iku lho ngono kula pedeni wong. Kira jenenge ora kena rumangsa aman saka makrallah. Kudu ngati-ngati. Nek ujug-ujug pas nglakoni dosa sak abrek pas dijabut nyawane. Kaum sing merugi tok, sing merasa aman dari tipuane Allah. Lah niki meneh wa ziharin lan zihar. Zihar itu menyerupakan istrinya seperti gegere-gegere istrinya diserupakan dengan gegere ibunya. Diserupakan sing maksude saking nesune mek bojone terus
moh ngumpuli dengan cara zihar. Langoten ku yo hal sing dianggap dosa gedhe. Kala ngendikan sapa Allah Taala bing dalam ziharmu. Wa innahum layakuluna mungkarom minal qawli wa zuro. Wa innahum lansatun mereka para suami sing dozihirmu al-mudhuhirun al-mudhuhirin iku layakuluna yakti padu ngucap sapa al-mudhuhir mudhuhiru wakti padu dozihirmu ucapan zihari kebarang mungkar mungkaron yang mungkar terkadang itu untuk menyakiti istrinya. Kadang seorang laki-laki punya istri lebih dari satu dua sunsi-sunsi zihar ngoten iku rak yo menyakiti sehingga tidak dikumpuli jatai ora dilaksanakan kan. Minal qauli sayang ucapan wazuran lan iku berarti tipuan bohong. Aku ngatane dia bukan bukan ibunya kok diserupakan dengan ibunya. Kakaulihi li zaujatihi ya. Kaya ucapane zauj suami li zaujatihi maring istrinya zauj. Anti utai sira alayya ing atase ingsun iku kadhri ummi kaya gegere ibuku. Dalam arti sebagaimana saya tidak boleh apa jenenge jima ibuku, aku yo mengharamkan diriku untuk menjimak kamu. Maksudnya untuk perbuatan tidak adil terhadap istri itu. Zihar itu biasanya begitu. Dan itu bohong dan itu mungkar. Menyakiti orang lain, istrinya. Terus Allah Ta'ala fihi indal masalah zihar wa innahum layaquluna mungkaran yang diucapkan barang mungkar melakaui yang ucapan wazuran kebohongan aikir banding sekebohongan hai susyabbahu yang dalam sekiranya podo nyerupa ake sopa al-mudhuhirun lanang-lanang sing zihar azawjata yang istrinya diserupa ake bil ummi kelawan ibu evi tahrimi yang dalam diharam ke anggong masalah zihar gua no hukume dhewe go ditunggu sampai 4 bulan. Nah dene ora gelem ngumpuli bojone kuwi bojone pisah selamanya nanti. Walah mimai tatin lan daging bangke ana wong makan daging bangke awas hati-hati ya termasuk sing dodolan ya haram, sing mangan ya haram, nak ngerti tapi sekarang itu ada istilah ayam tiren. Tiren itu mati kemarin. Artinya bangke. Jadi ono ya ayam tiren regane separuh harga. Kamu dodol ayam umpamane dari satu kota dijual ke kota besar, ke Semarang misalnya. Terus engko ana sing mati tetep payu separuh harga. Omong ayam kuwi gedhi, kudune 100.000. Nak tiren ming 50.000. Sing adol yo haram, sing tuku yo haram, sing makan nak ngerti kuwi tiren yo haram. Haram kabeh iku. Ora terima haram cilik dosa gedhe. Lah dadi piye nak kamu dodol ayam saka katakan dari Demak ke Semarang? Kita harus punya rasa kasihan sama ayam. Kadang ayamnya ditaleni sikile nggih. Terus digantung ngono wae, dicetel-cetel ngono. Besi-besine kuwi digantung ngono. Lah kantrok-kantrok akhirnya sebagian mati. Kuwi penyiksaan hewan. Dadi kudune piye? Ya diturokke, dikepenakke to ngono. Lah niku nak ongkosnya murah nak kapan dicentel-centel ke tapi ku dosa menyakiti hewan
hewan rasalah kok sakiti. Ya. Lah kok salah kamu menyakiti hewan tok Semarang ono sing mati? Mbok dol, kamu itu dosa. Sing tuku ngerti kuwi tiren mati kemarin ya. Yo dosa. Kemudian warunge sing tuku dosa, kok sing adol dosa, sing jajan ngerti nak kuwi ayam tiren nggih dosa kabeh. Terus pripun? Ya sudah. Dipakake lele wae. Uncalke ning ngene. Lele, nak lele ra apa-apa. Senajan go lele mbok pangan. Uncalke kali lebih dipangan iwak-iwak. Lah mungkin nak ngoten badine sithik wae wong niku isih payu separo. Lah timbang mbok dol payu mbok pangankke, mbok pangan awakmu, hasilnya mbok pangankke anakmu. Haram kabeh kuwi. Wa khinzirin lan celeng. Lah iki. Khinzir kuwi celeng masuk, babi ya masuk karena babi ku termasuk khinzir. Kadang ana wong khinzir ku celeng. Jadi ini wong Yahudi kuwi ketika maknane khinzir ku celeng, babi hutan. Jadi nak bagi babi omahan sing diternak ora haram, mulane mereka do mangan babi. Aslinya ada larangan makan khinzir. Tapi mereka khususkan khinzir untuk babi yang hutan katanya. Tak sing babi omahan ora klebu sing diharamke. Penafsiran seperti itu salah. Sebetulnya yo. Yo haram kabeh, baik babi yang hutan maupun babi yang rumahan. Bismillahirrahmanirrahim. Ai tanawulihi tegese oleh memanfaatkan lahmi maitah lan khinzir bila dururatin kecuali kelawan tanpa dururah. Tak dururah kenging mboten kenging tapi sak cukupe dururah. Pomane kamu pomane mobilmu macet di Ororo misalnya ya di Gurun Sahara onone celeng onone anjing onone apa jenis bangke kamu boleh makan tapi secukupnya tidak berlebihan untuk menjaga nyawamu ben ora mati ben ora ilang darurah tak segena li ayati ulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman tak terus deh rana ayat mau kul katakan Muhammad la ajidu ranamoni supengsun fi ma indun barang uhiya kang mesti wahyok ke opo ma ilayya maring sun muharraman yang diharam ke sak terus deh ngono no kalimat bangke dan seterusnya wa fi ma'na khinzir lan iku searti karo babi utawa celeng mau al kalbu utai asu wa far'u kullin lan anake sat masing-masing min huma sing khinzil kalb ma'ghairihi sertane liyane kullin saiki wae meneng ngene biasanya ora iso campur tunggal jenis ora iso tapi ana sing iso kadang-kadang contohnya ana kambing wedok di apa diperkosa oleh anjing anjing apa laki-laki anjing jantan terus ternyata iso duwe anak anaknya jur rupanya yo semua anjing semua kambing anaknya juga haram itu. Dibalik sama saja anjingnya lanang anjingnya mau lanang ya anjingnya wedok sing lanang kambingnya misalnya kok mau terjadi anak iku juga haram. Bismillahirrahmanirrahim
wa fitrin lan mokah fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan walau yauman senajan iku mung sedina bila uzrin kelawan tanpa uzur. Nah, uzur momo krono sakit, krono relungan, kira ya boleh tidak puasa Ramadan mokah kena. Neng nak ora ana alasan yang dibenarkan ora kena. Ana wong wedung lagi dolan-dolan ning pasar Windoro tuku klambi karena meh-meh bodoh. Ya. Dan terus ora wong wedung diwae lah undang apa dempet ora kok ning pasar Windoro. Lah terus mambu sate. Ah nyate ah. Umur roh anak bucu. Aku kan musafir, musafir songko dempet, burung dihitung musafir, musafir dekat tuh. Sing dikena nomokah kan musafir sing jauh dengan persyaratannya. Mokah sing koyo ngoten niku haram. Li khabari man aftara. Karena hadis man aftara. Man utai sapane wong ku aftara lamun mokah sapa man. Yo man ing sedina wae. Santri posonan. Mulih omahe cedhak. Kok mokah yo ora kena. Haram termasuk dosa gede. Mir Ramadan sing wulan Ramadan min ghairi rukhsatin sing tanpa ana keringanan rukhsah. Wala maradin lan ora lara. Ora lara mokah. Lam yakdi mongko ora iso nutupi hi ing yaum yauman mau apa siamu dari poso setahun muput ngeten nggih dosane wong sing mokah tanpa rukhsah tanpa ada alasan yang dibenarkan iku dosane kuwi ora iso ditutupi nganggo poso sunat setahun. Kamu poso sunat setahun, ganjarannya kan nutupi mokahmu sedina. Ora iso. Saking gedene dosane mokah sedina. Bismillahirrahmanirrahim. Wawaw teh hadis. Man aftara mau khobar man aftara. Wa intukul lima senajan di kritik apa fihi ing dalam hadis khabar mau. Hadis ini dikritisi soal sanatnya. Falahu mongko iku kedua hadis syawahidu utai pira-pira saksi tajburu kang iso iso penjenenge iso nutupi apa syawahidu ing lemah hadis. Jadi hadis ini jadinya rada kuat diangkat jadi lebih kuat karena ada hadis-hadis lain yang menguatkan hadis ini. Wali anna saumahu lan krono sak temne posone man iku min arkanil Islam termasuk rukun Islam ora terima barang wajib biasa. Fa fitruhu mongko utai mokai man iku yuk zinu aweh pengertian aweh weruh apa fitruhu biqillati iktirasi murtakibihi kelawan sithike oleh ngugemi pelakune fitr pelakune mokah mau bidini kelawan agama wa ta'biri utawi ucapanku bizalika kelawan kunulah fitrin fi Ramadan iku aula uwe utama mingkau dihitini bang ucapannya kitab asal bahwa fitri Ramadan nah kaya-kaya nak fitri Ramadan kan satu bulan penuh ora poso nah kui sedina wae ora poso kacau wis dosane gede wahira batin lan dosa dadi begal suran mor sing begal wong tengah dalan ora diwehi dhuwit
Raja aja diri turu lagi usume iki. Begal tengah dalan lumayan untuk duit akeh. Dino golek dik. 1 juta gampang. Begal wae. Wah, oh, dosane sak abrek kuwi, dosa gedhe. Waya tehirobai kukot utoriki bigal dalan alal marina ing atase wong sing padha lewat bi khofatihim kelawan meden-medeni almarin li ayati innama jazaul ladzina yuharibunallaha sak teruse innama jazaul ladzina ana penutai hukumane wong yuharibuna kang padha merangi sapa ladzina Allah ing Gusti Allah wa rasulane utusan Allah sak teruse. Walhamdulillahi rabbil alamin.